Tunggu apa nare? Cuma iso hilang ngecat kayu. Gerak. Ini mau tuh yo gerakan. Pesakian ngomong yo. Beras. Kesalahan cat iki. Nanti kayu yo. Ting. Ning ngono no. Iki sumbune iki. Yo mari. Apa korek iki lho. Tapi di tangan ilang lho, Mas. Ilang. Kayak jin. Ya, Mas. Hah? Digendok ae apa? Bantul. Cat kayu digawe. Terus malus. Mau ada mau.